Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Sayyidina Ibrahim alim. Allahumma salli wa sallim ala Ahmad amrik wa Muhammadin khalqik wa as'ada kaunik adada khalqik wa ridha nafsik wa zinata arshik wa midada kalimatik. Nas'aluka Allahumma bi wa faqihna fi dinih wa ahyina ala sunnatih wa amitna ala millatih wa ahsyurna fi zumratih. Faqad qala jalla wa ala, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsuma kunt wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu wa nabiyyuhu wa habibuhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah kajian rutin kitab Nasaihul Ibad setiap malam Selasa dimanapun berada. Sebelum kajian kita mulai, sebagaimana biasanya perlu kami sampaikan bahwasannya dalam rentang waktu 1 jam yang lalu kita sudah siap, tapi karena kondisi teknis maka kita harus berpindah channel sementara agar kajian kita bisa berlangsung dengan istiqomah. Untuk itu mari kita hadirkan hati kita dengan benar-benar membangun niat yang terbaik untuk hanya bermaksud kepada Allah dan hanya berharap ridho Allah. Dengan harapan semoga kajian kita yang rutin, yang istiqomah ini benar-benar akan menjadi ilmu nafi', ilmu yang mendatangkan manfaat, menolak madarat sekaligus menarik keberkahan demi keberkahan hidup kita fid dini wa dunya wal akhirah. Jamaah sekalian, sebelum kita mengaji sebagaimana yang telah kita biasakan dalam kesempatan kita ngaji seperti ini, mari kita bangun wasilah, hadiah Fatihah dan Al-Ikhlas plus sholawat kita tujukan yang pertama dan utama adalah kepada guru kita. Dalam hal ini kami hadiahkan untuk ayahanda guru Robituna wa Mursyiduna Syekh Muhammad Nizam As-Sofah, berikut keluarga, usul dan furuk beliau, dan kepada siapapun guru-guru kita, berikut para nabi, para wali, para mukmin solih, dengan harapan, dengan wasilah hadiah Fatihah, suratil Al-Ikhlas dan sholawat amrik, maka kita sekalian mendapatkan keberkahan baik secara pribadi maupun keluarga kita, leluhur kita, anak cucu keturunan kita ila yaumil qiyamah, dan siapapun yang berjasa dengan kehidupan kita sekalian, khususnya dalam menjalani ibadah, mengabdikan diri sebagai insan yang menghambakan diri kepada Allah, sehingga semuanya senantiasa mendapatkan syafaat, pertolongan, taufik, hidayah. Saking nikilah monggo kita hadiah Fatihah kita mulai. Lahu walahum walanal Fatihah. Al-Ikhlas, Al-Ikhlas, Al-Ikhlas. Allahumma shalli wa sallim ala ahmada amrik wa muhammadin khalqik wa as'ada kaunik adada khalqik wa ridha nafsik wa zinata arshik wa midada kalimatik. Nas'aluka Allahumma bi wa faqihna fi dini wa ahyina ala sunnati wa amitna ala millati wa ahsyurna fi zumrati. Sebelum ini kita mulai, tak lupa hadiah kepada Maulana Syekh Ibn Hajar Al-Asqalani qaddasallahu sirrahu wa nawwara dharihahu wa rafa'a darajatihi, sahibu hadhil kitab Nasaihil Ibad lahu wa usulihi wa furu'ihi wa masyayikhihi wa ahlihi. Lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hadiyu, Ya Alimu, Ya Khabiru, Ya Mubin. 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 Ya Ghaniyu, Ya Qawiyu, Ya Qadiru, Ya Aziz. Ya Ghaniyu, Ya Qawiyu, Ya Qadiru, Ya Aziz. Ya Ghaniyu, Ya Qawiyu, Ya Qadiru, Ya Aziz. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sahibu hadzal kitab Nasaihil Ibad li Maulana al-Imam Asy-Syaikh Ibn Hajar Al-Asqalani qaddasallahu sirrahu wa nawwara dharihahu wa rafa'a darajatihi. Nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa afada alaina min nafahatihi wa a'ada alaina min barakatihi fid dharaini. Amin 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 ya rabbal alamin. Wal maqalatu rabi'atu wal ishrun an ba'dil hukama annahu qala az-zuhdu khamsu khisal mahmudatin athiqatu billah ay ma'a hubbil faqri kama qalahu Abdullah ibn al-Mubarak wa Syaqiq al-Balkhi wa Yusuf ibn Asbab wa hadha min amarati az-zuhdi fa innahu la yaqwa al-'abdu 'ala az-zuhdi illa bi-thiqati billahi ta'ala. Wal maqalatu rabi'atu wal ishrun utawi iki iku ngono maqalah kaping 24 an ba'dil hukama dipundhut saking sebagiane maqalahipun makalah para ahli hikmah, orang-orang yang arif billah, yang dalam perjalanan hidupnya senantiasa memetik pelajaran demi pelajaran ilahiyah dari ilmu dan amal yang telah dijalankan dengan keikhlasan. Itulah ahli hikmah. Annahu qal, bahwasannya telah menyampaikan az-zuhdu utawi zuhud iku ngono khamsu khisalin ana 5 pira-pira pakerti mahmudatin kang pinuji. Zuhud itu ada 5 perkara yang terpuji. Enten gangsal. Bab ini bab zuhud. Tak mungkin orang mampu menjalankan zuhud dengan semestinya sebelum hatinya bersih, sebelum ia betul-betul menjadi mukmin yang hakiki. Karena zuhud itu keadaan hati. Sehingga di sini ada 5 hal yang harus dijadikan pelajaran kita. Pertama nggih menika as-siqatu billahi, kumandel marang Allah Subhanahu wa taala. Menaruh kepercayaan yang kuat terhadap Allah. Artine mantepe, percayane niki nemene dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ai ma'a hubbil faqri, tegese sertane nyintai kefakiran. Dengan keadaan fakir ia malah senang. Niku wong zuhud. Artinya siap kere. Di sini fakir harus dimaknai perjalanan awal mesti nggih fakir urusan dunia brono. Keadaan fakir dunia brono tidak mengganggu hatinya, karena itu malah dijadikan kekuatan untuk menunjukkan bahwasannya kemuliaan itu, kekayaan itu bukanlah kayanya harta, tapi kayanya jiwa. Sebagaimana Rasulullah sering menyampaikan dalam hadisnya bahwa kaya itu bukan banyaknya irdi, tapi disebut kaya itu karena keadaan kayanya hati. Ketika ini terus berjalan, tiyang niku bakale temen-temen tutuk hakikate fakir. Hakikine fakir niku mboten dunyane, tapi banget fakire, banget butuhe marang Allah Subhanahu wa taala. La ila dunya wala ilal akhirah. Mboten marang dunya, nggih mboten marang akhirat, tapi namung marang Gusti Allah. Disinilah ungkapan kama qala, kaya dene oleh ndawuhaken, sampun dawuhaken, thiqatu billah, percaya kumandel marang Allah niki iku ngono min amarati zuhri, setengah saking tetengere zuhud. Tondo-tondo titenane netepi zuhud niku diantarane nggih teman-teman thiqatu billah dengan hubbul faqri. Fa innahu, mongko sak temene kelakuan iku layak wa ora bakal kuat sapa al abdu kawula, orang yang menghambakan diri kepada Allah, niat kepingin ngawulah marang Allah, bahwasannya ia tak akan kuat ala zuhdi ing atase ngamalno zuhud, mengkondisikan ruhaninya senantiasa zuhud, takkan mampu seorang hamba itu illa bithiqati billahi ta'ala, kejaba kelawan kumandel marang Allah ta'ala. Jadi ngeten, senajan sugih yok napa babagan dunya brana, tapi nek cik ngandalno sugihe, senajan dhuwura pangkat derajate, nek ngandalno pangkat derajate, senajan makmur gemah ripaloh jinawi napa mawon keadaane, kalau masih mengandalkan itu semua di tengah giatnya beribadah, contoh semangat ngaji ya mergo apa-apae wis tercukupi, terus dong-dongane nggih mergo kecukupane donya brana, sangune bekale niku malih ndadosaken semangat ngajine, maka hakikatnya ia belum bisa menjalankan zuhud yang diharapkan oleh Allah. Nah, ini repote. Artinya ngeten, walaupun segala bekal telah tercukupi, ngaji sangu pun kathah, pun beres kabeh lah, koyok ngaji ngeten iki lho, kula sak mangke ngaji liwat YouTube, wis enten mic-e, wis enten napa selain mic niku, enten kamera sing ngesut, nggih enten teknisi sing bagian jaga, nggih enten jalur internet, enten channel-e dan apapun. Tapi sekali lagi ngaji ini berlangsung bukan karena itu semua. Harus kuat bahwa ini semua karena takdir Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan kita menaruh kepercayaan kuat di dalamnya. Nggih, monggo. Besok ayo, Mas. Oh, nggih. Kan WA ya, Mas. Nggih. Enten sponsor. Jadi bukan karena segala piranti, perangkat, alat yang lengkap dan segalanya yang menjadikan kita bisa terus senantiasa beribadah. Ngaji niki istiqomah, jogo niate ngabdi. Pengabdian kepada Allah dengan menjaga istiqomah ngaji rutin. Masyotah wis lengkap kabeh, kalau kepercayaan dirinya kepada Allah untuk ini tidak ditaruh di hati, maka percuma. Karena gak oleh ngandalno apa-apa. Sing diandalno niki namung bener-bener niki biquwwatillah, bukan biquwwati nafsi. Mboten kekuatan awake dhewe, tapi kekuatan saking Allah Subhanahu wa taala. La yaqwa al-abdu ala zuhdi illa bithiqati billahi ta'ala. Gak akan kuat zuhud kawula iku kejaba anjene teman-teman naruh kepercayaan yang kuat kepada Allah. Soalnya nopo, seringkali dikiroe karena hartanya, tahtanya, segalanya ini bisa berjalan lancar. Kenyataannya segalanya itu tergantung atas kekuatan Allah. Niki wau nggih pun disiapno mulai jam 8. Ya bukan karena ini, karena memang kula kali sampean dijak sabar ngaji napa malih babe zuhud. Ya ngenteni sik sampai jam 10. Kait isok ngaji. Itu semua karena bukan kekuatan nafsu, murni kita ini hamba. Makane ya wis nurut manut tinakdir sing lumaku. Itu yang pertama, harus menaruh kepercayaan kuat kepada Allah. Wattabarri anil khalqi, lan lebaran anil khalqi bebasno saking pengaruh makhluk. Nah niki berlepas dari segala pengaruh makhluk. Sekali lagi ini di hati. Kama qala Abu Sulaiman Ad-Darani, sebagaimana yang diungkapkan oleh Abu Sulaiman Ad-Darani, az-zuhdu tarku ma yushhilu anillahi ta'ala. Zuhud iku ngono ninggalno apa ae sing nyibukno kawula ninggalno saking Gusti Allah, ngedohno saking Gusti Allah Ta'ala. Apa-apa yang menjadikan kita sibuk, yang menjauhkan kepada Allah, ketika kita mampu meninggalkan itu semua demi mendekatkan diri, maka itulah zuhud. Soalnya kadang di elmune, dunyone, keluargae, pangkat derajate, dan segalanya itu seringkali menjadikan kita sibuk, tapi sekali lagi malah jauh dari Allah. Niku mboten zuhud. Nek zuhud niku napa mawon sing garai kita sibuk sehingga jauh dari Allah, kita tinggalkan. Ini mboten gampang nih. Karena seringkali kula kali sampean iki kajengi ngaji, kajengi napa, punten mboten saged, tasik repot ngeten. Lho niku lho dereng zuhud tandane. Karena terhalangi oleh kesibukan yang malah menjauhkan. Ini enten tiyang soleh nek sugih niku nek boten temen-temen atine kuat gumantungi marang Allah, ditambahi boten teman-teman ngeculno segala kepemilikannya, tarkul milki maupun tarkul mulki, ninggalno kepemilikan maupun meninggalkan keakuan kerajaan di dalam dirinya. Nek mboten ngoten mesti bahasae dikuasai oleh duniawinya. Kekirangan bahasa ini kok. Contoh paling gampang, paling gamblang, Saklabah kok sibuk ngurusi wedhuse, padahal niku peparing saking Kanjeng Nabi, malah ndadosaken balik gak tau budal ngaji, bahkan gak iso melu Jumatan jamaah kali Kanjeng Nabi. Bahasa wong kampung, pertanyaannya sederhana, sampeyan iki duwe sapi apa dinduweni sapi? Nah, nek duwe sapi niku dengan memiliki harta rupa sapi, rupa sawah, malah menjadikan ia semangat beribadah. Tapi nek dinduweni sapi, dinduweni sawah, niki malah gak kober ngibadah, sibuk ngurusi sapi ini, sibuk ngurusi sawah. Zaman sak mangke duwe HP apa dinduweni HP? Nek duwe HP malah gak kober ngaji, gak kober nyemak istiqomah ngajine, lebih-lebih kondisi sak mangke ngenten iki, iki dinduweni HP. Nek duwe HP, maka tunduklah handphone itu untuk kepentingan pendekatan diri kepada Allah. Ini digawe ngaji. Nikilah tondo-tondo perjalanan zuhud. Wal ikhlasu fil amal. Yang kedua, murnekno ing dalem amaliyah. Niki tingkah solah kebaikan secara lahiriah dimurnikan. Niki sebagai tanda bagian dari zuhud. Wa huwa kama qala Yahya ibn Mu'ad, sebagaimana yang disampaikan oleh Yahya bin Mu'ad, la yablughu ahadun haqiqataz zuhdi hatta yakuna fihi thalathu khisalin, amalun bila alaqatin, wa qaulun bila tama'in, wa izzun bila riyasatin. La yablughu ora bakal tumeka sapa ahadun wong suwiji. Seorang hamba itu takkan bisa sampai hakikat zuhdi, hakikatnya zuhud, zuhud sing hakiki, zuhud sing sejati. Takkan bisa perjalanan ruhaninya sampai di hakikatnya zuhud manakala ia belum bisa sebagaimana lanjutane, hatta yakuna fihi thalathu khisalin, sehingga ana iku fihi ing dalem ahad apa sing ana thalathu khisalin, ana telung pira-pira pakerti. Ada tiga faktor yang menjadikan seseorang itu bisa sampai di hakikatnya zuhud. Pertama, amalun bila alaqatin. Kalau beramal ini tidak ada mboten enten alaqah. Alaqah niku sangkutan. Ngamal iki ora mergo ngene, mergo ngono. Gak mergo COVID-19 malah ndadekno gelem suluk rumah, mboten. Nek jek mergo ngono kait gelem. Jek iki dereng zuhud. Zuhud itu apapun yang dilakukan ini tidak karena enten kaitannya apapun kecuali karena Allah, lillah, billah. Karena orang zuhud itu segalanya itu dipandang saking Allah, sehingga bali nggih namung marang Gusti Allah. Ini penggaweane wong mukmin sing hakiki, zuhud nih. Sebagaimana ungkapan nika, la yasauni ardun wala samaun illa qalbul mu'minin attaqi an-naqi al-wadi. Takkan mampu menampung bumi dan langit, mampu menampungku. Artinya teman-teman jerone Allah tok, bumi langit nggak mampu. Sing mampu sinten? Qalbul mukmin, atine wong mukmin. Sing teman-teman takwa, at-taqi yang nurut manut, nggih, an-naqi yang bersih dari segala pengaruh baik makhluk, is pokoke ghairullah, siwallah. Al-Wadi, yang senantiasa merendahkan serendah-rendahnya hingga tak ada yang mampu merendahkan dirinya lagi. Biasanya disingkat padat, inilah As-Sofi Al-Wafi. Artinya mukmin sing bening tur nuhoni janji lawase temen-temen, namung kepingin nyekseni Gusti Allah, menjadi hamba sehamba-hambanya. Ini ungkapan yang masyhur di kalangan para sufi. Amal ngaji ngeten iki gak ono hubungane, mergo ngene mergo ngono. Kula kali sampean mari dadi kumpul ngaji semangat napa mawon, bukan karena apa-apa, ya murni karena dikumpulkan oleh Allah. Bi rahmatillah. Persis dungane niku. Allahumma napa sing biasae, Allahumma ja'al jam, Allahumma jama'na jam'an marhumah. Ya Allah, kumpul jenengan kersa ngumpulaken kita sedaya niki jam'al marhumah. Kumpul sing mergo angsal rahmate Allah. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhumah wa tafarruqana tafarruqan ma'sumah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sumah. Dan ketika berpisah pun setelah itu ya berpisah dalam keadaan yang maksumah, yang terjaga dari segala pengaruh selain pengaruh Allah. Bertemu karena rahmat Allah, berpisah karena dijaga oleh Allah. Niku kaitane hatine orang mukmin. Wa qaulun bila toma'in, dan ucapan yang tanpa ada maksud-maksud yang nek tomak di serakah dalam arti ono karepe, ada maunya. Ngomong sak ngomong krono ono maksud tujuan yang sifatnya nafsiyah. Nggih, koyo niku. Kathah tiyang niku seakan-akan sopan, santun, bahkan sumringah. Ungkapan bahasa wajahnya ketok sumringah, tapi karena maksud dagangane cek laris, cek lancar. Sales-sales niku marketing niku pinter. Nek ngono durung zuhud, dibuktikan ki nek tumbas nopo yu, monggo milih wendel ngoten utawa wis pokoke enak. Nggih mek ningali-ningali mawon mur langsung mecucu. Niku karena ucapannya boten murni dari hati, senyumnya tidak dari hati, ungkapannya yang baik itu tidak dari hati yang bening, belum zuhud. Yang zuhud niku matur sak matur, rumangsa disemak kali as-sami, zat yang maha mendengar, sehingga berkata apapun ini semuanya dorongannya qaulul haq, ingin mengungkapkan ungkapan sing berkaitan dengan al-haq, sing bener-bener, sing pener, boten enten maksud tujuan tendensi. Nah ini lho istilahnya tendensi lain. Nah, wa qaulun bila toma'in, ucapan tanpa tendensi apa-apa selain nggih kalimat thayyibah, kalimat yang enak, sing enakno, sing nyenengno, yang itu dirasakan siapapun memang kebenaran, dan ini munculnya pun dari niat yang benar, murni untuk memuji-muji Allah. Nek didukno ngoten saking gedene pengaruh akhlake Rasulullah, nure Kanjeng Nabi ndadekno ngomong sak ngomong kangene nang Kanjeng Nabi ora bisa ngomong kejaba sing pinuji. Didukno yang ini yang paling layak bagi kita-kita. Ngucap sak ngucap niki saking kepingine ngucapno sing hak-hak, sing dibenerno, sing disohehno, sing disahno kali gurune, ulama pewaris Nabi. Tindak tanduk, sikap, ucap, semuanya itu saking kepingin dibiji sing ndadosaken ridhoi gurune. Namung ngoten. Wa izzun bila riyasatin, yang ketiga, tanda enak telu soalnya. Sing nomor telu, Wa izzun lan mulya bila riasatin, tanpa gelar, pangkat, status sosial. Orang zuhud itu kalaupun memiliki kemuliaan itu bukan karena indikasinya, itu bukan karena pangkat, derajat. Contoh, senantiasa bertanggung jawab untuk rakyat bukan karena dirinya seorang presiden, ya karena jiwanya, jiwa tanggung jawab. Hidup normale sampai tuh RT paling rendah, bersikap seneng rukuno tonggo mboten mergo dadi RT ini, ancene gak seneng delok tonggo congkrah, tonggo rame, kepingine tonggo rukun krana Allah. Karena hakikatnya tetangga ini dadekno tonggo di cek tambah rukun. Lho, niki lho, sikap-sikap positif dilakukan bukan karena status sosial. Nggih ngoten, seneng ngaji niku gak ngenteni dicap dadi santri. Jiwae jene wis jiwa santri. Mboten kepeksan oleh status, titel, gelar. Mboten kepeksan, tapi memang dalam dirinya dipaksa oleh Allah untuk berlaku, bertindak sing piyambake pun ridho. Wis berdamai dengan takdirnya. Seneng ngaji ancene gawane awake seneng ibadah liwat dalan ngaji, seneng bantu ancene gawane ibadahe seneng bantu. Sehingga kemuliaan yang dibangun dijokno sapa ae niki bukan karena pencitraan. Murni karena memang kondisi ruhaninya yang senantiasa ingin berbuat, berlaku, bertindak hal-hal yang mulia. Ikilah tondo ikhlas. Ikhlas fil amal. Jadi diarani tutuk hakikate zuhud niki nek ngamalno perbuatan lahir, baik itu sikap maupun sikap bahasa tubuh atau bahasa lisan maupun kedudukan dimanapun, itu semuanya dilaksanakan tanpa ada tendensi apapun, bukan karena gelar-gelar jabatannya, tapi karena murni tanggung jawab hidup sebagai hamba yang senantiasa beribadah, mengabdi, dan berbuat baik. Murni. Niku tondo nomor kali saking amarat zuhdi. Yang ketiga, wahtimalu zulmi lan nanggung kezaliman. Dalam arti hal-hal yang beresiko menjadikan dirinya menjadi korban, dia siap pasang badan, siap memikul beban. Kezaliman-kezaliman apapun aku ae. Niki jiwae wong zuhud. Ini mboten sembarang wong tutuk nduk pangkat az-zaid kalau belum mengalami hal-hal demikian. Ini tondo-tondo ini. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan saking hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, bahwa beliau telah menyampaikan, az-zuhadatu fid dunya, zuhud luk dunya iki, laisat bitahrimil halal, tidaklah dengan mengharamkan yang halal sampai tirakat sing halal-halal ditinggal kabeh. Sakjane oleh gak diolehno. Iku iya dadi kebiasaan, tapi bukan menjadi indikator pasti. Wala idha'atil mal, lan ora kelawan nyiak-nyiakno bondo, wis gak ngereken arto bondone gak direken blas. Niku kebiasaan ya, tapi bukan karena itunya. Walakin nazuhada, akan tetapi hakikatnya zuhud fit dunya, di dunia ini iku ngono, alla takuna bima fi yadika awsaqa minka, hendaklah engkau lebih mantap apa yang ada di tanganmu, dalam kuasamu, bima fi yadillah, daripada apa yang masih ada di genggaman Allah. Yang pertama ngeten. Nopo sing wis diparingno Gusti Allah, bentuk apapun. Iki lebih menguatkan keimanan, ketakwaan, pengabdiannya, terus diterima dengan sukacita daripada yang masih belum pasti, karena semuanya itu masih di dalam Allah. Bahasane luwih menikmati apa sing ono sing jelas tinimbang sing durung pasti. Sing durung, sing itu masih nduk wilayah. Ya nek Allah nekdir, nek gak. Nah, niku. Bahasane gak tahu getun, ya gak tahu kecewa atas apa yang telah diberikan oleh Allah. Contoh ngaji ngeten niki wau dimulai jam 11 lebih titik. Niki luwih nikmat ngene pase ngene. Gak tek ngayal. Kok umpama mang mulai jam 09.00 lah enak ngene-ngene. Ah, niku fiyadillah, la fiyadika. Nggak ada alasan. Bagi orang zuhud itu neriman itu wis mesti. Mergi napa? Wis gawane. Gawan atine niki memang yang zuhud niku nggak mudah terpengaruh dengan janji-janji. Tapi ini kaya kasarane duwe bojo ta duwe nggih duwe anak. Anake irunge pesek-pesek padahal ibu bapak mbangir-mbangir umpama. Niki luwih. Oh, sing tepak sing bener ya sing pesek-pesek iki anakku sing paling ganteng, paling ayu. Tinimbang mendah niyo anakku bangir-bangir. Iki contoh. Utawa bojo gak patek lemu kuru. Kuru kayak sing ngomong ngeten iki lah. Wis niki luwih ganteng, luwih gagah tinimbang wis pokoke bah dikeki susu, dikeki napa. Mbok nek lemu kae tak akoni dadi bojoku. Kesuwen. Wong zuhud niku ya wis pas ngene iki sing paling sip. Menerima keadaan kenyataan dengan ridho dan puas. Nah, ini gila. Makanya hidupnya enjoy, santai. Gua adik ngoyo woro sampai ngarumno sing halal-halal, gak ngreken nopo-nopo. Iku iso malah tertipu karena punya maksud tujuan. Ini kalau bahasane enten tiyang napa nawabung saking kepingine sugih sing yok napa sampai gak iso ngguyu. Saking kepingine. Mboten, nek wong zuhud niku wis apa yang ada saat ini itulah yang terbaik. Itulah karena dianggap takdir dari Allah itu terbaik dan takdir itu berjalan di tiap detik, tiap menit, bahkan per second, tiap 0, berapa detik itu semuanya takdir Allah dan takdir Allah itulah yang terbaik. Sehingga lebih percaya yang ada pada dirinya, yang sudah digenggamannya, daripada yang masih belum diberikan oleh Allah. Cara swarga men gak ngenteni swarga meneh. Swarga saiki dalam arti ing dalem rasane yok napa siapapun teman-temannya, sahabatnya, kehidupannya niki wis dianggap koyok sing soleh-soleh hake wong mukmin nduk surga. Koyok bolo nduk swarga, baiti jannati, ma'hati nek kanggo santri ngono jannati, pondokku surgaku, omahku swargaku, bojoku widodariku, kanca-kancaku wis. Sehingga jiwanya senantiasa bahagia tanpa menunggu nanti. Niku wong zuhud. Makane angel kanggone wong sing atine sik gampang terpengaruh bujuk rayu, terus ngamale karena ada maksud-maksud tujuan tertentu. Wa antakuna fi thawabil musibah. Lan yen ta ana sira iku fi thawabil musibah ing dalem ganjarane musibah idza anta asabta biha arghaba minka fiha. Wal Yang manakala engkau itu tertimpa musibah iki luwih seneng fiha lau annaha, lamun senajan anane musibah iku ubqiyat lak, langgeng terus. Nah, niki lho. Ngeten. Ketika tertimpa musibah sing gak enak dalam sudut pandang bawah, wong niku lek nek telok teko nisor ndeloke, mboten sudut pandang langit nih, sudut pandang bumi. Ana muhibah, peparing, ana musibah. Ana sing gak enak. Kaya ngoten. Bagi orang zuhud, di musibah ngene-ngene iki diganjar. Senajan tahu terus itu terjadi. Oh, malah yo ngene iki gudang, bahasae malah riyoyo. Malah berpesta. Niki ungkapan wong zuhud yang muncul dari hatinya. Musibah balak yang ada itu sebagaimana Nabi Allah Adam ketika diturun nang bumi niki, nek pembacaan lahiriah, koyok-koyok musibah wis enak nek swarga dadi ngoyoworo sembarang, kudu ana usaha upaya nyata untuk menikmati kehidupan. Beda teng swarga sebab berkecukupan. Niki bagi Nabi Adam ketika sudah pada kondisi jiwa zuhudnya, malah niki derajat mulyoe ngungkuli para malaikat, para napa sinten mawon ya, kehidupan itu karena sudah mampu menilai di balik ini semua sebenarnya Allah ingin memberikan nikmat lebih dari sebelumnya. Makanya status kedudukan mulia Nabi Adam ini malah lebih mulia saat ketika enten musibah. Disinilah musibah balak yang terjadi pada para nabi, para wali tidak dianggap sebagai azab, tapi sebagai peningkatan derajat. Nah, nggak ada yang lebih besar musibah balak yang diterima melebihi para nabi, para wali. Dan yang paling besar musibahnya pasti Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi kita Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu musibah paling gede. Tapi di balik musibah besarnya itu, itulah yang menunjukkan keagungan akhlak, khuluqun azim melebihi siapapun. Umumnya para nabi yang lain ketika ada musibah gede, "Cul, pun Gusti, mboten kiyat kula." Akhirnya sedaya kaum kenging istilah kuwalate, enten sing diwalik bumine, enten sing semacam-macam. Tapi Rasulullah, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Asal musibah gede niki, "Ya Allah, berikan hidayah pada kaumku karena mereka sebenarnya karena nggak tahu ilmunya, dibalik ini sebetulnya atau barokah gede." Malah bagi meriki ketok keagungan akhlak Rasulullah yang senantiasa punya harapan, nggak mudah putus. Gak kenek bapak engko anak putu turune sing iman. Dan itu terjadi ketika Fathu Makkah, banyak yang dulu menjadi musuh-musuh Rasulullah malah menjadi kekuatan. Sing mateni pamane niku termasuk Hindun barang niku, sing mangan jantungnya nggih beriman. Abu Sufyan beriman. Terus malih panglima perang terhebat niku nggih ngoten. Pokoke gak tiba saiki tibongkuk, dan mereka ketika dinanti oleh Rasulullah didoakan beriman kuat dan terbukti, walaupun di akhir tambah ngetokno perjuangan belani Kanjeng Nabi luwih temen tinimbang sahabat-sahabat sing liyane. Nggih, mergo getune niku. Begitu pula anak cucu keturunan yang dulu memusuhi Rasulullah ketika beriman. Niki konangane niki nduk mburi. Keagungan akhlak beliau. Karena beliau sadar sebagai rahmatan lil alamin sepanjang sampai kiamat. Disinilah kita selaku umat beliau dididik oleh para pewaris sejati senantiasa tidak mudah kecewa, tidak mudah berburuk sangka, senantiasa membangun asa husnudzon terhadap kejadian buruk apapun. Ini dalam rangka apa yang kita keluh-keluhkan di sebelumnya malah akan kita syukuri. Bahkan umpama aku gak ngalami musibah balak ngene, tentu jiwaku sangat remeh, sangat mudah remuk. Alhamdulillah sudah ditempah oleh zaman sehingga yang berat-berat, yang pahit-pahit terasa manis, yang semua orang kebanyakan mudah jerit, mudah ngelepeh, niki gampang ngelek, bahkan merubah musibah menjadi muhibah. Istilahnya semakin dewasa. Karena kenyataan hidup di dunia pasti secara naluriah dunia niki ono tepak, ono gak tepak, ono enak gak enak. Bagi orang yang sudah dewasa, ono gak ono kalah. Enten niku menang kalih ngalah. Ngalah niki dhuwure menang. Karena apa? Sudah menang secara jiwa dan disengaja anjene. Karena nggak ada musuh sama sekali dalam dirinya. Terusaken kirang kedik. Warawa At-Tirmidzi wa Ibnu Majah an Abi Dzarrin. Diriwayat At-Tirmidzi dan Ibnu Majah meriwayatkan wal qanaatu. Lanjutane ciri-cirine zuhud itu adalah qanaah bima fil yad. Neriman ing pandum terhadap apa-apa yang sudah ada di tangannya. Napa sing ditampa niki diterima. Niki ridho anil qalil. Ridho anil qalil. Puas dengan walaupun sedikit yang ada di tangan. Niki sifate tondo-tondone. Wis mesti nek mboten qanaah gak bakal iso zuhud. Kalau nggak qanaah nggak bakal zuhud. Mergi napa? Sadurunge zuhud niki tingkatane niki tawakal, sadurunge niki wis mesti tiyang sok zuhud niku nek wis warok. Ningali napa-napa sing gak tepak niku wirang. Karena apa? Malla waro'alah la yasih zuhduhu. Sopo sing gak duwe warok gak bakal sah. Karena puncak dari warok nggih zuhud. Begitu pula gak bakal iso warok nek durung golongan wong tawakal. Dalam arti nopo-nopo sampun dipasrahno marang Gusti Allah. Nggih gak bakal tawakal nek jiwae durung qanaah. Durung gampang nerimo dengan puas walaupun sedikit sepele bahwa itulah yang terbaik untuk dirinya. Itu qanaah. Wa huwa qala al-Junaid, az-zuhdu, zuhud iku ngono khuluwul qalb, sepine ati khuluwul qalbi amma khalat minhul yad, atas apa yang tidak ada di tangannya. Ati niki sudah bebas, gak ono grenjel-grenjel, gak ono ngerundel nduk apa-apa sing gak ono nduk tangane, sing gak kecekel tak kerai niki gak ndadekno goncange ati. Niki zuhud. Artinya gak terpengaruh. Usaha apapun sukses gak sukses iki gak ganggu kejiwaane. Karena di dalam dirinya senantiasa wis nganggep sukses kabeh apa-apa. Gak ono gagal, yang ada itu sukses. Wa qala Sufyan ats-Tsauri az-zuhdu fid dunya qasrul amal. Zuhud dunya iki qasrul amal, memendekkan angan-angan. Gak duwe angan-angan sing kebablasan, mendah niyo wis gak ono, gak ado-ado. Karena zuhud itu penggaweane sairin, wong sing berjalan malam. Karena berjalan malam Nek gambaran paling gampang niku kaya wong sekolah sampe nek numpak sepeda motor. Numpak sepeda motor bengi-bengi. Lampune sak pundi jarak pandang ya segitu saja, selama gak kejeglong, gak nyenggol, sak dawa sorote lampu cukup. Selamat sakmono cukup, terus jalan. Ya seperti itu. Mboten koyo nek awan-awan sampai waduh wah. Ini nggak ada rasa takut apapun menghadapi goncangan di dunia, mergo angen-angen ini ku simple. Menjalani hidup ini simple. Niku zuhud. Laisa ya'kulu al-ghalidh. Mboten kok mangan sing kasar-kasar. Mangan sing, maksudnya sing kasar-kasar niku jaman lawas niku. Niki ungkapane wong Timur Tengah. Panganan sing mboten lembut. Dugi gandum sing kasar. Nek mriki duduk kok mangan sego mutih tok dina-dina, utawa mangan empuk sego jagung utawa gaplek, duduk ngono nih. Walaupun kondisi tertentu ya bisa saja itu yang terjadi, tapi itu bukan indikator dari zuhud. Wala bilubsil aba, ya gak mergo gawe kelambi sing rowak-rowek, kelambi kumel, kelambi lawas. Ya enggak gitu juga. Karena zuhud itu keadaan hati. Artine gawe ya kelambi kumel, panganan sing gak enak, itu atine iku ing dalem rasane wis koyok gawe kelambi sing wapik. Karena tahu hakikatnya hanya untuk menutup aurat, itulah fungsi manfaat dari baju. Selama tertutup aurat sudah cukup ing dalem rasane sing dibutuhno. Tahu manfaat dan maslahahnya. Begitu pula makanan, sing penting iso quwwatul ruh, quwwatul ibadah. Menjadi kekuatan qutul qulub, menjadi makanan pokok yang menguatkan hatinya, menguatkan ruhaninya untuk mengabdi, cukup. Duduk kok enake panganan utawa elek gak enake panganan. Wa hadza min amarati zuhdi wal asbabul ba'itha alaihi, dan inilah yang menjadi ciri-ciri atau faktor-faktornya zuhud dan menjadi beberapa sebab yang membangkitkan. Asline ngeten mawon. Gawe kelambi elek, gawe napa-napa niki mboten dadi syarat diarani zuhud. Tapi ni qasrul amale niku lah. Cekake hayalan, simple harapan. Sing penting diterima, diridani, cukup pun. Gak sampai ganggu. Itu malah yang menjadi sebab bangkitnya hati seorang zuhud. Wazahidu la yafrah bimaujudin minad dunya. Seorang zahid itu tidak mudah ceria, senang dengan apa-apa yang tampak dari dunianya. Wala yata'assafu, dan tidak kecewa ala mafqudin minha, dan tidak mudah kecewa dengan yang hilang darinya. Artinya onone apa ae gak menjadi alasan menjadi bahagia, senang, riang, gembira. Ilange apa-apa gak ndadekno ketekuk, jengkel mangkel, diamini, gak diamini. Kali kondisi yang ketok moto niku gak dadi urusan. Sing dadi urusan itu ya napa carane awak niki tansah iso bening lan setia. Bahasa ngoten ngeten. Wong zuhud itu nggak ada pengaruh materi. Materinya berubah-ubah. Bagaikan roda kehidupan, itu tidak menjadikan matahari di dalam jiwanya terbenam, senantiasa bersinar terang. Bahkan seorang zuhud itu oleh nyukuri nopo-nopo niki sekali dan selamanya. Sekali sudah bertemu dengan mukmin hakiki, guru sing bimbing niki wis selamanya sudah. Terus keadaan materi ini dhewe ini utawa materi ini guru ini ta materi ini konco-konco ini, perubahan kondisi apa ae tidak menjadikan soal. Terus lanjut maupun putusnya hubungan. Karena apa? Rasa syukurnya sudah sekali dan selamanya. Niku wong zuhud. Niku mental zahid. Rabi ngoten nggih, menikah niku mboten mergo ayune, mboten mergo dunyane utawa keturunan, pangkat, derajat, status sosial. Tapi ndelok niku jodoh saking Allah, sekali ditemokno pun selamanya. Koyok-koyok inilah pasangan sejati. Tenang wis atine. Ditemokno bojo niku wis tenang. Ini persis nduk ayat ini. Ayat sing biasa di wong rabi-rabi ini. Wong rabi-rabi lah. ومن آياته أن خلق لكم من أزواجكم. Ini kok لتسكنوا إليها. Ditemokno bojo niku tujuane nggih meraih sakinatul qalb. Wis anteng, ayem, tentrem, ketemu jodoh, pasangan sing wis dipasangno kali Gusti Allah, disiapno sadurunge lahir. Pun tenang. Mboten natik mergo ayune, senajan yen jene ayu, biasae nek wong soleh niku bojone ayu-ayu akeh-akeh. Wong alim ngoten. Umpama ngoten. Utawa mboten ayu. Yes. Lah, nggih mboten anake wong gagah, wong gedhe. Mboten. Karena menilainya jodone. Iki jodoh sing disiapno Allah, wis ditemokno, terus atine wis anteng, tenang pun. Nah, tenang ini sekali dan selamanya disyukuri. Nah, inilah mental seorang zahid. Nah, nopo kok tutuk jodoh nih mau gambaran jodoh. Ini sekedar contoh mawon. Ketemune jodoh, mboten ketemune bojo. Nek ketemune bojo mungkin garai. Kepingin limu adalah permaisurimu. Bagi seorang istri, suamimu adalah rajamu. Ini selamanya. Itu contoh. والمقالة الخامسة والعشرون والله أعلم بالصواب. Mugi-mugi ngaji niki rodok cepet, singkat, padat, walaupun sampai tutuk sak makalah. Nggih, karena terbatasnya oleh waktu yang ada, monggo kita terima dengan rasa syukur. Nggih, niki ngaji sing paling pas saat niki nggih, dimulai jam 10, diakhiri jam 11, sak jam pas. Nek teman-teman disyukuri temen niki iso ngungkuli ibadah 60 tahun, ngungkuli salat sing ewon-ewon rakaat, ngungkuli ngaji sing pirang-pirang jam, pirang-pirang tahun. Mugi-mugi kita semua dengan kajian yang 1 jam ini bisa menjadikan pengantar kita bisa memahami dan sedikit mampu terbukanya jalan untuk melangkahkan kaki menjadi az-zahid al-haqiqah. على هذه النية وعلى كل نية صالحة. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sareng-sareng kali Alima Sultan dipundhut sing akhir mawon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على أحمد أمرك ومحمد خلقك وأسعد كونك عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. نسألك اللهم به وفقهنا في دينه وأحينا على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته. اللهم يا من قلت قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم بحق إمام أهل الصفا والوفا الذي يصف بصفتك الأحد طهر قلوب جماعة أهل الصفا والوفا من الأذية والهم والحسد والطف بنا اللهم واهد قلوبنا بنور هدايتك الأوحد وافتح لنا باب الإمداد وهب لنا منك الرشاد. واجمع قلوب المؤمنين على ضياء محبتك بحب حبيبك سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا رب أنت المستجيب، أنت الواحد القهار، أنت الله الأحد الصمد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إلى الأبد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عدد خلقه ورضا.